sepindah malih kula nyuwun keplokipun kagem Warok Jaya Sukma. Cek. Bangsa ayo para kanca ambelani nusa bangsa tanah air Indonesia Jarum wong manis dikasih wong manis sing paraati ayo kon yo ayo Asuragosa
Tumpang gagana berlambang saki Indonesia Jaya manut dadali pangkat cacarana resep kahiji rukun sakabena orang popo pesan gabung luhur jauh di awang-awang jajana pariran raja aku bisa justru pesan gabung luhur jauh di awang-awang satu orang popo ambekane dijogo ojo nganti bekos-bekos yo ambekan sik Cak Kipli ambekan sik iya ayo go yo orang
Nyuwun keplokipun. Ya. Kacengnya tambah semangat Bu. Yo, co. Udah. Ya. Iya, ha, iya. Ya. Aha, iya. Ya. Aha, iya. La la la, jos. Ha, iya, ha, ora, ha, ora, ha, ya. Hoppe, hoppa. Hoppe, hoppa. Ya. Hoppa, hoppe, hoppa. Ya. Ya, Ya, ki nganggo ngasusik Kang. Ya, men ra menggos-menggos ya. Gadake dicopot. Kok yo sabukan gadak malah beni yo Mbak yo. Iya ya. Ayo toh. Budal toh. Yo budal cok. Gerak cok. Zaman wis air, zaman wis air. Yo budal. Mutar. Bomba. Atine kafir, atine kafirun.
mutar. Mati. Emule. Kan Bumbu padamkan api. atine kafir uripe Iya. Nek wani Jawa diwedi. Nek wedi sing wani sisan. Zaman wis air dunya Yo Budato. Apa sih kalah? Roar. Makmu mekintir Tak suaraku ini. Sing buri mungkir sing arep kalinjungkir negarane
Sing mburi mungkir sing mburi mungkir sing Atine kafir atine kafir Sepindah malih nyuwun keplokipun sedaya Bapak Ibu. Ya, wis reoke medeni waroke kok antek reok. Serem-serem ya, Mbak. Ya. Kindahno nek ngene iki nguyak wong bengi-bengi apa ya ora keplayu. Gilane ya, Mas. Pemeneh kuwi Mas Kipli. Tenan aku yakin. Ya, monggo, Col.
Ayang-ayang sampun pinangkani Mas. Sampun Ya. katur. Mbok ora apa-apa separuh lah, ora melu sepel to Iya. Dadine rada kagok ra. Dadi ora ngerti mlebune. Heeh, ya. Pun ya, monggo. Lagunya ada Puja Ningsih. Boleh, boleh. Ada Kak Intan Lovina. Ada Kak Jarod Bisma. Terima kasih. Rumah Audio Profesional Sound System. Pisan anjawakan aso kaya bos antuk suwarga iya iki tresno tresno tansah nyata. Ayo sika yo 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 sang mustikane asmara anjawan kang aso Kaya bos antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata agawe kuncoto apa nunging kadung hayon aduh sang mustikane
pundhut Rama. Pujaning sih. Pujaning sih. Sampun katur. Nggih, menika ugi pungkasan babak warok